Lah iya, kan yo ora fair apa? Jadang-jadang kita ini sering fasih ngritik kiai. Kiai iso iki tukang proposal penggawe dhuwit marani pejabat fasih. Bareng ditakoki. Ditakoki fenomena prostitusi online, ditakoki apa ora fasih. Sukses ya Ji untuk interviewnya nanti. Pak, Haji keterima kerja, Pak. Pak, Haji lulus, Pak. Beda masa, satu rasa. Sukun spesial baru. Oh, ini kenangan saya. Ini kita cerita. Ono wong lu yang gedeng Gus Dur. Matur ke seorang kiai yang arif saya tangkap. Oh, semuanya tanya Gus Dur udah perfect. Ono sekitar setengah jam berapa menit di baro begi. Jawab terus bareng-bareng ngelak-ngelak terus. Jenengan ngertos elek pendeta bajingan elek tiang-tiang fase. Dia ngertos. Nggih monggo sakniki disebut nggih kaamun Gus Dur mawon. Akhire dekne nangis. Lah iya kadang wong-wong nak bodho, wong elek-elek kiai iso elek-elek penjahat kok ora. Kok ora iso. Elek-elek kiai fase ora karuan, bareng elek-elek karuan wong fase kok ora fase. Iku setan to. Ya misanane nak gak mindhoane. Lah iya kan yo ora fair apa? Jadang-jadang kita ini sering fasih ngritik kiai. Kiai saiki tukang proposal penggawe dhuwit marani pejabat fasih. Bareng ditakoki. Ditakoki fenomena prostitusi online, ditakoki apa ora fasih. Jadi ini kan gak fair, sesuatu yang karuan buruknya dia gak fasih ngomong, orang yang soleh kontribusinya banyak dia bisa menghujat. Itu rata-rata jenis jahilun mutanas siku mesti jenis wong bodho sangane ahli ibadah digebloke ora karo supaya ngeling-eling nabi mandat di fasadun kabirun alimun mutahati ku tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku supaya bener kok sampean barang wis bener sak khusuk mas ngenteni ngaji rokokan mas ora jelas tuwakoki wong piye zaman akhir piye biasa ora kuwayane khusuk astagfirullah donya wis rusak. Serono sing kena dinut. Nah iku fasik ngomongan iku. Dawuh Nabi bi idza qala ar-rajulu halakan nas fa huwa ahlakuhum. Idza qala ar-rajulu halakan nas fa huwa ahlakuhum. Ana wong dak tukang komentar, wong kabeh rusak donya ora kena dinut. Dawuh Nabi fa huwa ahlakuhum. Ya iku wong paling rusak. Mergo dia mesti sok suci apa? Sok suci. Zaman akhir kene ora kena dinut, kabeh ora kena dinut, rusak zaman akhir rusak. Aja nih biasa melainkan tak kau ibuang biasa zaman akhir biasa bi. Dan terus bi kiamat kiamat tu sakeh. Tak kau kiamat kiamat. Tak kau apa nitiannya buat tak kau ibu. Santai apa? Tak kau apa nitiannya buat tak. Oh nak tak kau Israfil. Ya tapi kan saya zaman terus rusak. Rusak aja rusak. Cara pangeran hukum merah cara kau. Mesti nih uang sadar tu hukum wa pangeran. Lahul hukum wa ilahi turja. Undi ini kau menuso. Lapo main fonis fonis sih. Ya kurang ajar, dia gawe vonis sendiri itu seakan-akan dia hakim. Padahal hakikatnya Allah fi amba sing ahkamul hakim. Ini biasa. Itu jenis jahilun mutanasik. Nah, mulanya era Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang Nabi nak ngendikan ngene. Kullu bani Adam khata'un wa khairul khata'in al-mustaghfirun atau at-tawwabun. Bani Adam kabeh iku potensine salah, malake salah. Api-api wong sing salah iku sing gampang nopo is istighfar. Jadi Nabi malah tidak membuat satu bentuk keidealan. Jadi Nabi nyifati umatnya itu malah jarang dengan membentuk satu apa? Keidealan. Nabi nanti nyifati umatnya. Inna wa ta'ala ya besutu ya dahu bilai liyatu bamusi'un nahar. Wa ya besutu ya dahu bin nahar liyatu bamusi'ul leh. Jadi enggak dibayangkan ideal. Apa enggak dibayangkan? Allah buka tangannya yang bengi. Bensin tahu salah rino iso tobat. Buka rino bensin bengi salah iso tobat. Jadi enggak bayangno semua orang itu enggak salah sama sekali. Qur'ane nggih ngoten kul ya ibadialladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Mulane jare Ibnu Abbas, lam yabqa ba'dahi ayat ra'yun min ra'yil khawarij. Fa inna Allaha ta'ala nada alladzina asrafu fil inabah wa qalu bil ikhrat wa qalu bil la'ni wa qalu bil jare Ibnu Abbas. Khawarij itu geblek-gebleke wong. Sakwise ayat iku ra ana pendapat sama sekali yang bisa membenarkan khawarij. Khawarij itu wong sing dipendapat nak wong mukmin dosa iku ora Islam, wong mukmin tau zina wis ora Islam, wong mukmin tau korupsi ora Islam.
Mergo dosa iku dadekno wong keluar dari Islam cara pikirane Khawarij. Tapi jari Ibnu Abbas lam yaqo ba'dahil ayat ra'yun min ar-Khawarij. Sausé ayat iku ra'arit iku ora ono blas. Mesti ora iso dibenerkan sama sekali. Wong pangeran sing pangeran wae karuan wong asrafu ala anfusihim diundang lataknatu mir rahmatillah. Ojo putus asa sangka rahmat. Khawarij ana wong maksiat diusir dari Islam, dikeluarkan dari Islam. Wong sing pangeran wae nyeluk balik kok ndekne ngusir. Melalui jenis jahilun mutanasik, sok khusyuk tapi malah rusak Islam. Kau tadi mengeluarkan sekian orang Islam hanya karena salah. Sing pangeran wae manggil kembali. Mun kula tresna. Qala wa lahum abdi Isa afqaru man iku luwih fikir-fikir wong fil ardi kang dalam bumi wa ta Isa ulam jam lek ora miliki sapa Isa sing yang perkara menak dunya sang dunya. Pada sama orang orang itu lah ketika Isa berbeda nama, tapi juga jadi hero. Saya kira di rumah malah gembel. Nabi Isa radio rumah wali lah kowe. Isu rawali, gak nabi, gak di rumah, gak di duit, gak di bucu, malah beban negara. Akhirnya aman ngesai BPJS, malah ngel-ngel uang lah, ngel-ngel uang. Terus rawali, hari ini rawali gua nak melarat itu uang gelar rasa hakin. Awali gua uang tertarik ngerumat terus. Boleh baru kaya lah kowe. Wale samong korane kula ku kethi sabu beto no mah mah ra duwe wala malun ya ra duwe dunya wala jeh jatun ra di bucu di isa ga de popo plus lah bawa hale de isa kula menyatur koran ninggal sapa isa li beda ta ngi beda ya tapi wah wis ka regane ku terlalu mahal akhire isa nyon sewu dianggap pangeran Nabi Muhammad ra tau dianggap pangeran karena khase kenabian ku bedakno wong mbek pangeran. Mongko metodene kanjeng Nabi Muhammad afdalu min metodene Nabi napa Isa. Mergo baro kaya Nabi Muhammad model al-arad al-basariyah gak tahu sama sekali disangka dadi pangeran. Ana cocok kaya wong khusuk-khusuk berhubung Nabi Isa ngono sawangane terus luwih religius timbang Nabi Muhammad. Iku keliru justru karena begitu iku nyon sewu cara dhewe kecelakaan dianggap pangeran. Jadi mulane tetep manhaj Nabi Muhammad itu afdalu luwih utama. Mana gaya-gaya ibu tu nengono biasa wae. Tak usah khusyuk teman-teman. Jaga ni nak menomong anem salah. Iku ra dintel mergo kowe ra pati khusyuk. Nek terlalu khusyuk kan kok omong anem salah lah dibenarkan. Padahal fatwa itu tidak benar menurut Quran dan hadis biasa wae. Mana kabeh ulama nak ngarangi wae. Mesti ingkana swaban famin Allah wa ingkana khotoan famin nafsi. Nak bener sangka Allah, nak salah sangka awakku. Karena tadi potensi salah itu bahkan dibahas di mukadimah. Nanti di mukadimah dibakas potensi salah ning guri juga cerita wa intajid aiban fasuddal khalala fajallaman naiba fihi wala kitab kuwi nak salah ya keben pancen sing ra salah mau pangeran tok dilama dhisik ya lu kitab kuwi nek ana salah ben ngono fajallam mongko agung sapa man wong laiba wala gamane sing ora oleh salah iku pangeran nah aku wong penungso masih ngarang kitab salah ya keben. Nak gelem ya bener no, nak reben no. Jadi lama di sini ya relax kayak santai. Wa inta cita iban fasidal kolala fajal laman la iba fihi. Wala, mereka sing raiso salah ya cat sing agung. Iku man la iba fihi wala wong sing rana cacat iblas. Masih di sinten Allah subhanahu aku. Wal makola tu safi awal isrun an Sa'd ibn Hilal rahimu. Iku ngene. Innal abda satu nekaulo ida anaba nalikane bisa sapa abad esoro. Tegese dadi sapa abet kuwi dadam bin wong sing deni dosa. Man namung kok paring sapa Allah. Man namung kok paring sapa Allah taala. Ya an amat tegese paring sapa Allah ing atase man bar sae fisolin lan papat pura-pura tingkah. Orang ketika dosa, Allah masih ngasih dia empat hal. Satu lah jubu ora ngaling-alingi sapa Allah anu sanging man ariska ing rezeki. Elah yang menakut tegese ora nyegah sapa Allah ing man ariski sanging rezeki. Orang meskipun dosa Allah tidak mencabut rezekinya. Wala yajibulan ora ngalang-alangi sapa wa anu saking man asihata ing sehate. Elam nau teks ora nyegah sapa wa taala ku ing man min sihatil badani sange sae badan, sehate badan. Wala yziru lan ora ngitono sapa wa ali ngatasi man azaba ing dosa bal yastaru bal yasturuhu. Bal nutupi sapa wa ku ing dambu. Wala yuakibulan ora nyiksa sapa wa ku ing man ajilan ing saiki, e fil saati ing dalam sak. Mongso al hadirati kang saiki. Balium hiduhu balik ngembarno sapa wa ing man wala balium hiduhu balik ngekei tempo sapa Allah ing man wala yuhmilu amwana pas kae bodho sing ndelok kita mosok bodho
Mati ini kewalik. Bal yumhiluhu wa la yumhiluhu. Oh berarti memrien bariku harian ini keliru kita berkata. Mem bal yumhiluhu wa la yumhiluhu. Ini aku keliru nih, yang kedua ini aku gentos-gentos kan. Bal yumhiluhu wa la yumhiluhu. Jadi lamirian ya, yang kedua ini lamirian apa? Ya, yang kedua lah ya, wa la yumhiluhu. Ihmal ngembarno. Bal yumhiluhu balik apa jenenge kei wektu kok ngekei tempo sapa Allahu ingman wala yum wala yum ngono mestine memberi jeneng kata sik liru nih wala yumhiluhu lan ora terus ngembarno sapa Allahu ingman ihmal wala yumhiluhu pokoknya yang kedua niku ihmal yo apa berarti yuh milu. Kalau balikin malah ya, jadi kalau tasrif ya, kalau tasrif warna kok ngaji zaman ibtidak ya. Ya mahala yumahilu tamhilan atau ahmala yumilu ya, jadi nak mahala imhal ini famah hilil kafirina amhilhum ruwaida. Jadi gampangannya maknanya kalau kita pulau ya salah ya waduh. Ketika orang maksiat itu tidak disiksa sekarang, bal yumhiluhu balik dikasih tempo wala yuh miluhu lan ora dimbarno no, paham? Jadi dikasih tempo untuk tobat, terus ora kok terus dibaro pangeran ra dikai rezeki, ra dikai fasilitas nikmat ku enggak. Paham ya? Iku jenenge apa? Bal yum iluhu wala yuh miluhu. Ya iku bener ya. Ya wis bener ya. Pokoknya maknane ngono, enggak soal bahasa Arab enggak tasrif dhewe. Ya bal yumhiluhu to yumahiluhu sami karena Allah makainya dua kali. Famahilil kafirina amhilhum berarti Allah pernah pakai wazan fa'ala mahala yumahilu tamhilan, ya pernah pakai wazan af'ala amhala yumhilu imhalan. Makanya famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Ya sih wis bener. Lah misalnya maca kitab ini sangel ngene terus kowe khusyuk, terus hati-hati, jebule keliru. Uang mesti percaya wong kowe sawangane hati. Hati atau uraan jelas. Jadi keliru nek wong khusyuk wae guys. Sajane khusyuk iku apik, tapi masalahnya nek kita terlalu khusyuk selalu dikira benar. Itu bahaya karena kita potensi salah. Wis pokoke yo wis biasa wae lah yo khusyuk yo biasa, penting aja maksiat. Cara mbak mulu gampang. Khusyuk yo ora maksiat iku. Penting aja maksiat iku khusyuk tenan yo ora maksiat iku. Wa hukiyalan din riwayat napa ngene ana Adam alaihi salam kala dawuh sapa Adam alaihi salam inna wa ta'ala wa ta'ala wa ta maringi sapa wa ummat Muhammad dene ummat kan jeneng Muhammad sallallahu alaihi wasallam arba'a karomatin ing papat biro-biro keramat. Jadi semua nabi itu pernah ngomentari kita karena kanjeng nabi niku mau akhir secara fisik tapi wa awwaluhum bi makna tapi Nabi Muhammad itu jadi nabi bahkan sedurunge nabi sinten ada mulane ora ono umat sing dikomentari para nabi dhisik kaya umat e kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi riyen Nabi Adam nggih ngomentari kita, Nabi Musa yang ngomentari kita, Nabi Ibrahim nggih ngomentari kita karena kita ini sebetulnya umat yang sudah didesain dulu karena nabi kita nabi paling awal. Mane fa huwa sayyidul awwalin wal akhirin. Faham ya? Mane fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika ala haula'i nabah syahidah. Umatnya Nabi itu disebut kuntum khaira umatin sampai litakunu syuhada'a alan nas. Terus mulanya Nabi Adam lah yang komentari umatnya Nabi Muhammad. Waduh kok protes, nah, Nabi Adam gak menangi kok komentari kita ngurah menangi. Ini jenis analisis ngurah iso ngaji. Inna wa satu wa ta'ala wa atau maringi sopuk Allah umat Muhammad dan umat dengan Muhammad arba'a karomatin yang biro papat biro biro keramat. Ma'at to kang ora paring sapa wae ning ingsun ha ing arba'a karomah jare Nabi Adam. Aku iku nabi. Umat Muhammad itu dikei patang keramat. Aku sing nabi wae ora duwe. Jadi ma'at to dia. Aku sing nabi wae ora duwe. Ihdati salah sini arba'u karomat. Jadi dalam 4 hal ini
Jadi Nabi Adam, aku sing Nabi ora entuk, tapi umat Nabi entuk. Ya kowe-kowe barang entuk. Siji qabulu taubatiku ditermane tobat ingsun iku kana ana apa qabulu taubati bima kata kelawan ana ing Mekah. Aku pe tobat mlaku mriku India tok Mekah. Tangisan atusan tahun lagi ditompo tobat ning Mekah. Cek repote, maksudnya cek repote. Wa ummatu Muhammadin utawi umat Muhammad ya tubuna tobat sapa ummat Muhammad fi kuli makan tobat ning bidukan ya ditompo ning sarkem ya ditompo. Neng doli yo ditompo asal tobat ditompo. Fayak balu mongko nompo Allah tobat dong itu berarti wong akeh. Jadi saya Nabi Adam aku itu tobat ucik repot. Nabi Adam turun pertama kan ing India. Iku melaku ngalor ngidul nganti doa Arafah lagi ditompo tobat di Mekah. Kue tobat neng biduan yo ditompo neng dindi ditompo neng Papua yo ditompo. Paham ya? Wa ummatu Muhammad yatubuna fi kulli makan. Fayak balu tau batahu mongko nompo sopo Allah tobat yang ummatu Muhammad. Wasaniatu tegang apa yang bidung ini? Andi saat temen ingsun kuntuan sopo ingsun Nabi sani berpakaian. Fala ma'aso itu mau semangsa ini maksiat sopo ingsun jalan ini. Mungkong gawe sopo ini ingsun uryana udah diuduh. Wa umatu Muhammad itu Muhammad itu yaksunai urotani udah uduh. Itu tetap fail basuh mungkong tetap ngeki pakaian sopo wa umatu Muhammad. Wasaniatu itu sing ketiga, wasali satu itu sing ketiga ini. Lama aso itu. Mongko sami maksiat ingsun farraqa mongko misana sapa apa bene antara ingsun wa bene amroati antarane bojo ingsun. Aku maksiat sithik langsung dipisano mbek Hawa. Di masyhur. Nabi Adam diturunno ning India, Hawa diturunno ning Jeddah. Mulane Jeddah jenenge Jeddah, Jeddah mbah wedok. Mulane Mekah ono jenenge kota apa? Jeddah. Iku sing kata Jeddah mergo Hawa iku turune teng ngendi? Teng Jeddah. Lha iku puluhan tahun, kila 40 tahun, wa kila 200 tahun mbiro. Iku lagi ketemu meneh ning Arafah. Bareng ning Arafah padha duwe raine padha rubahe kenalan. Jenengan sinten? Jebule. Lah mulane diarani Arafah iku tak Arafah saling ken. Terus ketemune ya ning tugu Jabal Rahmah. Mulane terus dene tugu cinta. Sembro, Nabi Adam dia kepacaran. Lah mulane dadi mergo Adam iku kok budi India. Sing Jeddah iku budi. Hawa iku geng. Jeda, Arab Saudi juga sepeda gudi, jadi sepeda Nabi Adam. Sebenarnya Nabi Adam mencari numpak apa? Sepeda. Sesuai sebenarnya anak putuku malah di Lamborghini mobilnya Nabi Adam. Nah, aku tenan ya, jadi sing tenan aku mau ya. Jeda, Hawa, aku ceblok itu mudi. Jeda, sing Adam itu di India. Terus mau aku bareng waya itu berarti di tombol aku pas teng Arafah, yang Jabal Rahmah. Ayo mulane diarani lha cek repote jare Adam. Mung aku iku salah. Tobatku cek repote kudu ning Mekah. Umat Muhammad tobat ning diwe ditom on time online kok guys umat Nabi. Paham ya? Jadi enak lah kita wis bar maksiat ning diwe tobat ning diwe oleh gak ono syarat. Paham ya? Lah aku ketika maksiat tu farraqa baini wa baina imraati, langsung dipisah mbek bojoku. Wa ummatu Muhammadin de Muhammad wa yasuna iku maksiat sapa umat Muhammad Allah. Tapi wala yufarikulan orang misah sopa Allah benar-benar antaranya umat Muhammad wa benar suwajihim. Kowe betina maksiat, betina dosa. Padahal dosanya Nabi Adam makan wit khuldi. Kowe gegere hukumannya. Dosamu kadang untuk gambar porno, untuk orang ayu yang dalam, yang mal kerasan warga untuk orang ayu, buju melek yang ngomong. Lulalah yuk rakona. Yuk kok rakona dipisah. Paham ya? Mesti ini normalnya kowe pegatan dengan benar maksudnya. Paham ya? Jadi maksiat sidik langsung furi kau benakum wa benar suwajihim. Paham ya? Tapi kan nyata ini dia jadi bujur deh. Padahal ya sering mak. Masih ya.